Ngene sapa? Lah wis tok lampahi rong bayaran. Mau ki nggo loro. Nggo loro mau. Jelek ya. Loro ki apa ta? Nggo loro mau. Ya nyaju mun dhewe nya. Lho, ning ndi? Ya mbuh golek ana dhewe. Lho engke roh nggo loro ki teko ndi? Ngono lho. Ya nya. Nya, golek ana. Piyaken. Golek ana nek enek loro mau. Jare deloken. Wong enek sitok tok kok loro. Ya nek enek loro golek ana dhewe nya. Ning ndi jare? Ngeroh apa ora? Rogohen. Dipiyak. Anu apa buka Google Map. Google Map. Ya nyasar ning sawah-sawah kono kok. Reokan ya. Reokan kok duwe-duit. Engko metu. Wis to. Wis ta. Apane sing metu? Keringete. Reokan Mas. Keringete, Nduk. Jan. Yo. Anu cepoten. Laundry selawe. Yo. Lah. Yo. Ora